Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli. Amma ba'du. Sa'adatan la fadil, para alim, para kiai, para bunyai, para sesepuh, bini sepuh ingkang kita taklimi, kita suwuni pangestu, kita suwuni pendonga, pejabat pemerintah, sipil, TNI, Polri, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, sedayanipun ingkang minulya, panitia, sahabat-sahabat Banser ingkang kita banggaaken, hadirin hadirat, para bapak, para ibu, para sederek, sedulur-sedulur kula ingkang sangat kula sayangi, lan mugi-mugi sayang kalih kula. Kula kangeni lan mugi-mugi kangen kalih kula. Sedaya kula dongaaken mugi-mugi panjang umur sehat wal afiat. Paringi rezeki ingkang lancar kathah halal barokah. Islam imane tambah kuat. Akhlake tambah mulia. Ibadahe tambah istiqomah. Sedaya muga-muga keluargane sakinah. Putra-putrine sholih-sholihah. Menawi pun wancine ditimbali Allah pinaringan kanugrahan husnul khotimah. Selamat, bahagia, mulya donya ngantos tekan swarga. Kula sampean niki ditakdir Allah dadi makhluk menungso. Niki sing rawuh menungso sedaya nggih. Menungso niki makhluk istimewa. Menungso niki makhluk spesial. Cara perusahaan ngoten produk unggulan. Sampai Gusti Allah damel jagat saisine niku nyiapi menungso, kanggo menungso. Makhluk-makhluk liyane niku namung pelengkap mawon. Sedaya didamel dening Gusti Allah kangge menungso. Lah wong margayasa ki lek wis ditakdir dadi menungso, wis kadung urip ngene iki ora iso mati. Urip terus. Lho, deknane kok ana wong mati niku sejatine mboten mati, namung pindah alam. Innakum la tamutuna bal tungkaluna min daril fana ila daril baqa. Sampeyan kabeh iki ora mati-mati, cuma dipindah dari alam dunia yang fana menuju alam akhirat yang baqa, yang kekal abadi selamanya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi rencanane Gusti Allah sampean iki mboten namung didelek ten donya mawon. Engko dipindah, dipindah, dipindah. Soale alam gaweane Gusti Allah niku kathah sanget, mboten namung alam donya. Lah nek sampean didelek nang donya ae ora dipindah-pindah, engko sampean ora duwe pengalaman. Ana alam namine alam azali. Biyen sampean pun nate manggen mriko, tapi lali. Terus wonten alam roh. Sampean nggih pun nate manggen mriko, tapi ora eling. Lajeng alam rahim, alam kandungane ibu. Sedaya nate manggen mriko, tapi mboten kelingan. Lajeng sakniki alam donya.
mantun ngeten dipindah meleh alam barzah. Masuk jenengan boten nate pireng alam barzah. Nate nggih. Jenengan boten pengin jalan-jalan mriko. Sakniki para nabi, para rasul sampun ten mriko sedaya. Wali-wali, kekasih-kekasih Allah sampun ten mriko. Mbah-mbah sampean nggih ampun kathah sing ten mriko ngenteni sampean. Alam barzah. Tendonya niki Bapak Ibu wonten dua jalur. Rungokno. Niki program anyar menawa jenengan dereng pireng. Lek tesek tendonya ngeten niki wong niku campur. Wong apik, wong elek dicampur tendonya niki. Sing rawuh ten mriki nggih ngoten, niki campuran iki. Ana sing apik, ana sing elek. Kira-kira sing apik karo sing elek kathah pundi? Akeh sing apik. Insyaallah ten mriki sing elek namung kedhik, ora patek ngrungokne. Wong ndongsong-ndongsong ngisor gedang kono lho. Wong niate mboten ngaji namung pengen ngerti rame-rame ngoten mawon. Sing akeh iki wong apik nggih. Minimal wong sing pengen apik senajan dereng apik tapi pengen apik niku paling kathah. Urung apik tapi pengen apik. Lah mangke badane alam donya niki wonten dua jalur. Wonten jalur jurusan swarga, wonten jalur jurusan neraka. Saman pilih jalur sing jurusan pundi? Saestu? Yakin? Nah, niku wonten carane. Kula sampean asline ora roh jalure, mboten ngertos jalur sing jurusan swarga niku sing piye, arahe pundi, jalur sing jurusan neraka kuwi sing piye, arahe pundi. Asline kula sampean mboten ngerti. Mulane Gusti Allah terus menugaskan tenaga-tenaga ahli namine para nabi niku kanggo bimbing, kanggo didik menungsa supaya ngertos jalur sing jurusan swarga, supaya iso menghindari jalur sing jurusan neraka. Jumlahe nabi, tenaga-tenaga ahli sing diutus Allah nggon didik menungsa niku kata 140.000. Sing wajib kita kenal namung selawe. Nah kula sampean iki kebagian nabi sing paling hebat namine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah lajeng kula sampean nek kepengin menuju ke jalur jurusan swarga diperintah manut Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi sakniki pun sedo. Rasulullah sudah wafat. Gimana caranya kita manut Kanjeng Nabi padahal kita tidak pernah memetui Kanjeng Nabi. Tidak pernah memetui. Lah pripun carane? Napa wonten to? Zaman sakniki tiyang sing petuk Kanjeng Nabi. Wonten tiyang-tiyang sing atine bersih, kekasih-kekasih Allah, kekasih-kekasih Rasulullah. Niku saged kepanggih Kanjeng Nabi. Baik fil yaqdhah, dalam keadaan terjaga, dalam keadaan tersadar, melek petuk langsung Kanjeng Nabi depan. Wonten atau fil manam, melalui mimpi. Tiyang sing atine resik-resik kekasih-kekasih Allah kepanggih Kanjeng Nabi lewat ngipi. Lah nek sampeyan kan ngipine petuk gendruwo, petuk codot, petuk wong ngipi niku yang golek setelan dhewe-dhewe. Lah nek kula sampean pun mboten saged kepanggih Kanjeng Nabi, carane manut pripun? Lewat
penerusé Kanjeng Nabi. Sinten niku? Al ulama warasatul anbiya. Ya para ulama, para kiai niku pewaris-pewarisé Nabi. Jenengan nek kersa manut para ulama, nderek tiru para kiai, niku carane kula jenengan manut Kanjeng Nabi. Ibu bapak, nek gelem kumpul karo wong apik, manut karo wong apik, minimal kita nanti akan kecipratan. Kecipratan ya apa bahasa Indonesianya? Kita akan kecipratan kebaikannya. Gini ya Bu ya, ibu-ibu dan mbak-mbak yang cantik-cantik. Kalau sampean pengen langsing, kan lemu itu sesuatu yang menakutkan bagi perempuan, betul? Nah, kalau sampean pengen langsing, enggak perlu sampean capek-capek diet, apalagi diet yang menyakitkan, pakai minum jamu, minum obat, senam, fitness, atau pakai slimming, perutnya dipeletet-peletet. Enggak perlu begitu, itu menyakitkan. Ada cara praktis Bu, agar sampean jadi langsing. Caranya gimana? Cukup sampean duduk di samping orang yang lebih gembrot. Pasti sampean akan kelihatan langsing. Artinya apa? Untuk menjadi baik, kita enggak perlu menjelek-jelekkan orang lain. Cukup kita berbuat lebih baik dari mereka, pasti kita akan menjadi baik. Kula sampean iki nek pengin apik, ora usah ngelek-ngelek wong liya. Wis to pokoke lakoni barang sing apik-apik, sampean mesti dadi apik tanpa menjelek-jelekkan orang lain. Paham napa mboten? Paham napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah wes saiki nek diurut cara sejarah, kula sampean menungso iki asline kan termasuk bangsa alus. Dadi sing tekono kene iki asline ngoten bangsa alus kabeh. Rupa roh alus ngoten roh niku. Sing ketok niki namung bungkuse Bu. Sing ketinggal niki namung wadah. Nek asline menungso niku roh alus. Mulane nek ana wong kok wedi karo bangsa alus niku keliru. Soale wong iki luwih halus timbang bangsa alus. Mboten usah wedi. Alus sampean timbang bangsa alus. Sangkingane sampean isek dibungkus ngono ae. Halo. Nah, roh niku terus dilebokno ten gene kandungane ibu. Ceng lebokno sinten? Kok pake? Napa nggih Pak jenengan sing lebokno? Piye carane? Sing nglebokno malaikat atas perintahe Gusti Allah. Mboten karepe malaikat dhewe. Sing merintah Gusti Allah. Ngene lho. Dulur-dulurku wong Pangkalan. Kula sampeyan dadi menungso niki mboten karepe dhewe. Ya mboten karepe bapak ibu, mboten karepe dulur, mboten karepe tangga, mboten karepe malaikat. Tapi kula sampean dadi menungso iki nderek program pusat. Gusti Allah sing duwe karep. Allah sing duwe karep. Kula sering matur, kula sampean dadi menungso iku nderek program pusat, programe Gusti Allah. Allah sing duwe karep. Mulane Allah tanggung jawab nyukupi kebutuhan uripe sampean. Ojo mamang, ojo kuatir.
Wong Gusti Allah sing duwe karep, Allah tanggung jawab. Kebutuhane urip niku dicukupi ambek Allah. Mulane sak melarat-melarate wong ya cukup ae. Ora bakal kentean janji urung mati. Mergo niku tanggung jawab e Gusti Allah. Mulane kula sampean ning donya iki masalah rezeki ra usah kuwatir, ra usah wedi, la takhaf wala tahzan. Aja wedi, aja susah. Urip nang donya niki dikongkon seneng, dikongkon mantep karo Gusti Allah. Rungokno. Susah niku dosa. Ana sing ra trima ketoke. Ngono kuwi Anwar Jaya terus mulai jeplak cangkeme. Sembarangan nek ngomong wong susah kok dosa. Lah padahal uripku ki bendina susah. Lek ngono aku bendina nak dosa. Ya iya. Janji susah ya dosa, wong susah niku mboten nangsal. Mergo wong susah niku tandane salah. Halo. Malah ngingeti wong loro kuning-kuning klambine sing lagi munggah panggung. Halo. Nih, monggo lenggah nggih. Kocuah ali-aline sakmono akeh. Halo. Halo. Mboten nangsal susah. Mulane urip iki diseneng-senengno nggih, Bu nggih. Heeh, wong susah niku dosa, mergo wong susah niku salah. Bahagia niku wajib, mergo bahagia niku bener. Wong nek bahagia, atine seneng, niku tandane sing dilakoni apik, sing dilakoni bener. Wong kok nganti susah, niku tandane sing dilakoni salah. Makanya aku cocok kono lagune cah cilik-cilik ngene. Buat apa susah, buat apa susah itu. Kurang semangat. Buat apa susah itu. Cocok. Di sini, di sana, di mana-mana. Di sini, di sana, di mana-mana. Terus. Para edane dan sedaya ingkang minulya. Ambo diganti aja tralalala. Diganti Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Nanti kok tralalalalala. Mesti ngapik saiki. Di sini wi di dunia senang, di sana di akhirat senang. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Nah, iki cita-citane kabeh menungso. Di sini, di sana, di mana-mana. Di sini, di sana, di mana-mana. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ngono bener aja. Le wong susah niku mergo salah. Apa maneh trimo masalah sandang pangan papan. Aja kuwatir, dijamin Gusti Allah. Urip nang donya iki nek digambarno Bu, Gusti Allah sing duwe gawe. Kula sampean niki undangan sing ngundang Gusti. Ayo tak kei gambaran ngono lho. Gusti Allah sing duwe gawe. Kula sampean ki undangan sing ngundang Gusti
Nah, sampean nek diundang selametan, sampean ra usah bingung-bingung mikirno berkat. Wis dipikir karo sing ngundang. Berkate model piye, ukurane sak pira, lawuhe apa. Sing ngundang iki wis persiapan. Sampean pokok teko ngono ae, mesti kebagian. Sing penting lungguhmu aja pindah-pindah. Bingungno panitia. Loh, kula sampean urip nang donya iki ra karepe dhewe, ana sing ngundang sapa? Gusti Allah, sing ngundang sogeh, sing ngundang ilingan ora bakal lali. Mesti kebagian sampean. Mulane asline wong sugih ambek wong melarat niku padha wae. Nah, sing protes iki mesti melarat kuwi. Ya ora padha. Wong sugih ambek melarat tok padha. Wong lagi saiki ketara kok sing sugih-sugih diunggahno panggung. Sing melarat-melarat ya keplok-keplok kuwi. Ya ora padha. Wong sing sugih-sugih lungguhe kursi nang isor terop kono kae kok. Tambah sing kuning loro lagi munggah panggung kek mengkae. Tase bermerek. Mulane ya selfie-selfie wong ra niat ngaji. Niate kan pamer merek tas. Hidup melarat. Hidup melarat. Padahal nek duwe karep, nek duwe perlu, nek duwe kebutuhane butuh wong melarat kok. Nggih napa mboten? Asline luweh penting wong melarat timbang wong sugih. Wong sugih menang gayane tok. Jasane luweh gedhe wong melarat. Jal, sampean lek tepak loro ngono kae sing niliki dhisik tangga sampean sing sugih atau sing melarat? Sing sugih jarang gelem niliki wong loro, gengsi. Apa maneh sing loro melarat, rang arah gelem niliki, enggak level. Ya gelem niliki ya sing padha sugihe. Ayo sama yang duwe gawe kae sing rewang masak bareng ngono kae, tanggamu sing sugih apa sing melarat? Lho sing sugih ra ngira. Ya mara tapi mek jentat-jentit pamer tas. Ayo takokno Pak Lurah. Pak Camat, lewaya kerja bakti kae sing tandang gawe ra karuan polahe kae, sing sugih to sing melarat? Terus sing sugih wae apa njajal? Lho ngene-ngene kuwi lek praktekke. Pintere lek kon nirokno. Ha ngadeg-ngadeg Bu, ngadeg. Ngadeg engko tak kei sarung. Piye? Piye sing sugih piye? Ha, lho ngono kuwi jajal. Jajal. Kandhane kok ngono enek pengajian sing melarat didongsong-dongsongno gedang. Sing sugih wile dilunggono kursi takoni wi urunan piro nyumbang piro. Belas ra melok nyumbang wi. Iki urunane sing melarat-melarati, betul? Krungu kupingmu. Ora trimo mulya. Pengajian ini tanpa kehadiranmu tetap jalan, betul? Ben sing sugih rungokne sepurane wong melarat lho kapan senenge nek ra wayah ngene iki. Le, nyatane tenan kok lek enek kematian kae sing apa jenenge nyelawat sing takziah ndisiki kae sing sugih to sing melarat? Melarat. Sing no kuburan polae ra karuan ngedukno kuburan bareng kae sing sugih ta sing melarat? Kira-kira Pak Lurah melok ngeduk kuburan mboten?
Pak Kapolsek derek ngeduk kuburan mboten. Ya sing melarat-melarat kuwi mulane eh wong melarat katik ra gelem apik, wong sugih katik ra gelem apik karo wong melarat loro. Iso diancam kok. Ben sugih ngono sombonge. Sok nek mati aja gelem mara abeh. Sok nek mati aja enek sing gelem mara. Mati tenan, ya sepi kok. Sepi. Ben gelundung dhewe nang kuburan. Katik persatuan melarat kuat. Lho saiki sing dadi anggota dewan iki lho sing milih sapa? Wong melarat. Ora dipilih wong melarat ya nyonyor kok. Hidup melarat. Sampan sabar nggih. Sabar nggih. Dilenggahaken ten mriku sabar nggih. Nglempoh-nglempoh ndoprok-ndoprok sabar nggih. Lungguh grogalan sabar nggih. Soale sampean lek dilungguhno kono ra tawar sampean. Malah ra iso ngomong. Lah sampean ape lungguh jejer wong klambi kuning loro kuwi. Ra iso ngomong sampean. Wong kono bakasane mobil terbaru ATM. Perusahaan, lebakasanmu gembili, getuk, ra nyambung. Mulane wis penak gabung padha melarate, oke? Okay? Hidup melarat. Aja kuwatir saiki ketoke sing sugih non dhuwur, no kursi kae, jenengan nglempoh-nglempoh. Ini belum tentu yang berada di atas panggung lebih baik daripada yang nglempoh-nglempoh yang di bawah. Delok sing nang panggung mengkeret kabeh lho. Boleh jadi dalam pandangan Allah yang nglempoh-nglempoh di bawah ini jauh lebih mulia. Mulane sok mlebune swarga dhisik sing dongsong-dongsong nek iki. Kapok. Sarung. Eh panitia, ndak, bro, di sarungnya bro. Iki lho lho, ndak, aku janji mau ngasih ibu E tadi lho. Ibu E tadi. Bunti sarungnya. Ken bu, sekedap bu, cek diambilkan bu. Buntene, ayo cek kita lanjut ngajine rungokno. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo sing terpilih hae. Ayo sini ibu-ibu ini tak paringi. Ini tak paringi. Aku nyelek mike satu. Bro, operator. Nyambut mike setunggal. Pon jenengan ten mriku mawon ibu, nggih ten mriku. Nggih. Ah wes nggih. Diunekne sik ora iso ngunekne wong melarat tok. Ayo nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, asmane sinten Ibu? Ibu Sunatin. Bu Sunatin. Nggih. Yang nyunatin siapa? Bapak. Kok nyunatin. Pak Yai, sing maringi asma ngoten to re. Lah nggih, Sunatin sendiri. Nggih. Namanya Ibu Sunatin. Dalemipun pundi Ibu? Kadilangu. Loh, Kadilangu niku pundi? Kadilangu Terangkil, Pak. Oh, kecamatane Terangkil. Nggih. Tepuk tangan untuk Kadilangu Terangkil. Jenengan rawuh mriki sareng sinten? Ceng kancane, Pak. Bonceng. Kulo. Bonceng kancane? Nggih, bonceng. Bonceng nopo? Bonceng sepeda motor. Oh, bonceng sepeda motor. Nggih. Dugi mriki jam pinten wau? Badhe beduk langsung mriki, Pak. Badhe beduk langsung mriki. Nggih. Masya Allah. Tujuannya badhe nopo rawuh mriki? Badhe ngasih pengajian panjenengan, Pak Yai. Rungokne badhe ngaji. Nggih.
Jenengan wau pas kula nyeritakne wong melarat kok terus ngadeg sampe ngene ngene. Niku ekspresine wong sugih. Nggih. Wong sugih. Wong sugih sing kemenyek-kemenyek niku nggih. Berarti jenengan niki mewakili aspirasine wong melarat. Masya Allah. Bu. Damel mik lek mboten damel mik kula mboten pireng. Kula niki padha karo jenengan padha melarate rondok budek. Masya Allah, kula seneng jenengan semangat ngajine. Kula paringi kenang-kenangan sarung. Sarunge cap napa, Bu? Cap mangga. Cap mangga. Ceng banter to wong nganggo mik kok mik. Cap mangga, Pak Yai. Oh, cap mangga. Ngertos nggih nek sarunge Anwar Jaya cap mangga. Oke. Oke. Tibae wong melarat ya iso muni oke. Ngertose saking pundi, Bu? Ngertose saking pundi lek sarunge cap mangga? Mboten ngertos to, Ren. Teng TikTok, Pak Yai, teng TikTok ningali kantagane. Ibu biasane ningali TikTok? Nggih. Damel HP-ne sinten? HP-ne tanggane. Kok iso HP-ne tanggane? Nggih. Ibu mboten gadah? Eli-eli, Pak Yai. Oh, eli-eli. Berarti lek ningali TikTok ningali ngene tanggane. Teng warung ningali tang. Oh, teng warung. Berarti lek enten TikTok model anyar niku jenengan tanglet riyen. Nggih. Saiki sing rame nang gone TikTok apa ngono, Bro? Lho ngeten iki lho, sing penting semangat ngaji nggih, Bu nggih. Amin. Lek enten pengajian ten putih-putih rawuh, Bu nggih. Insyaallah rawuh. Oh, rawuh. Mbok sinten mawon sing ngaji, pokok niku pengajian kiyaine kiai Ahlussunnah wal Jamaah. Habibe, Ustate, Bunyaine, Guse, Kiyaine, pokok Ahlus Sunnah wal Jamaah budal, Bu nggih. Insyaallah. Heeh, nggih, wis ngaji ten sinten mawon sae kok sing penting jalure bener. Heeh. Hah? Sing arep ngekeki aku apa sampean? Kok ya, Bu, tak paringi sarung cap mangga. Ayo saya niki kata-kata untuk sarung mangga. Ayo. Sarup cap mangga the best. Tepuk tangan. Awas lo yo keliru bedes. The best. Ini suara rakyat. Sekali lagi, sarung cap mangga. Sarung cap mangga the best. Wah, ngentak paringi. Atas the best-nya. Bu Sunatin. Nggih, niki sarunge cap mangga. 100.000 niki nek kanggone wong melarat wis akeh. Lah nek ngono-ngono kuwi ya ora bernilai. Lah nek iki kan padha karo aku, padha melarate nggih, Bu nggih. Lah nggih lah kumpulan. I love you, Pak Yai. I love you too. Masya Allah, nggih. Nggih. Matur suwun, Pak Yai. Nggih, sami-sami. Amin, nggih. Amin, nggih. Matur suwun. Wong aku njaluk mik kok ora disaut. Matur suwun, Bu Sunatin. Semoga sunatnya tambah laris. Lho, gitu. Sing teko kecamatan liya ae rawuh kok apa maneh sing teko kecamatan kene dhewe. Pon. Sek lho wis to ayo ngaji. Delok wong nek melarat ngono kuwi delok. Niku lha nek sing sugih-sugih ngene iki ya apa 100.000 remeh. Tapi mbok yo nek ngomong remeh ya tokno. Ngono lho. Pak Lurah andum tapi nek wayah HP pilihan ngono kae. Padha karo talek-talek ngono. Andum kok ngenteni ape pilihan. Kok ora usah ngenteni ape pilihan nek andum-andum mengangkat taraf hidup masyarakat. Setuju? Ngono lha nek andume ngenteni ape pilihan yo pilihane dadi seminggu pisan. Ben andum terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Awes saiki tak terusno, Bu. Roh niku dilebono ten kandungane ibu, sing lebono sinten?
malaikat bapak malaikat diperintah Gusti Allah. Berarti urip nontonnya karep ya Allah, mulane jane ngono, wong sugih ambek wong melarat padha wae bedane. Lek sing sugih-sugih iki rezekine wis dikekno, wis digawa dhewe-dhewe. Lek sing melarat-melarati isih digawakno. Tenang, ana jatahe tapi rung dikekno kabeh, cek digawakno. Eh niki khusus sing melarat. Saman umpama cara iso milih masalah rezeki iki lho. Milih digawakno atau milih gawa dhewe? Oh, kuwi melarat bodoh. Bedane wong pinter ambek wong bodoh ngoten niku Bu. Nek wong pinter kuwi senajan duwe apa-apa akeh, moh kon gawa dhewe. Seneng digawakno. Lah nek wong bodoh senengane brotong-brotong gawa dhewe. Mulane wong pinter jarang brotong-brotong nyurung gledekan, mikuti bongkotan, terus usung-usung watu. Jarang wong pinter kok gowo-gowo. Wong mape digawakno kok kacamata lho digawakno. Niku wong pinter nggih mboten? Nek goblok iki senengane yo brotong-brotong delok to. Nek tepak rombongan-rombongan ngono kae le, rombongan ziarah numpak bis, sing pinter yo ora nggo apa-apa, nggo ATM ngene slempitno dompet. Tapi nek sing goblok ya Masya Allah, sing ote-ote, onde-onde, gedang goreng, rantang, tremos, kulkas ya diunggahno besok. Pokoknya masalah rezeki aja mamang, dicukupi Gusti Allahumma sholli ala Muhammad. Pon tak jelasno sik. Lah roh ten jero kandungan niku terus diproses ambek Gusti Allah. Diparingi bungkus kersane rungono to roh niku terus dibungkus nganggo daging kulit, dibungkus nganggo daging kulit. Lah daging kulit bungkus iki asale teko tanah, kok nek ora kanggo ya bali nang gone tanah meneh. Nah daging kulit supaya orang limpruk diparingi ragangan namine balung, kersane mboten mentelung, kersane mboten melur, digawe balung, mulane iso ndetheng, iso ndegek, iso mulet. Niku mergo ana ragangane balung. Daging kulit balung supaya ora korat karit dicancang nganggo otot. Ya kuat wong garapane Gusti Allah. Bobal-balan ya ora udar. Nggo tandur ya ora mrotoli. Mergo niku garapane Gusti Allah. Lah supaya iso polah, iso obah diparingi nyawa. Padha karo lampu lho. Supaya urip diparingi setrum. Engko nek setrum entek lampune mati. Padha wong pangkalan supaya urip diparingi setrum rupa nyawa. Engko nek kontrakane setrum nyawa iki wis entek, wong pangkalan ya sapa muni matekmu. Mati. Es. Dibentuk ambek Gusti Allah. Gusti Allah lek bentuk menungso iku modele digawe mirip-mirip. Delok to wong sakmene kaya mau mirip-mirip kabeh. Bentuke lho ya, mulai sirah tekan sikil bentuke lak mirip-mirip. Sirah yang ngene iki modele, ana mripate loro, ana irunge bolongane loro madhep mengisor, ana cangkeme, ana kupinge kiwa tengen, mirip-mirip, tangane loro kiwa tengen sampai tekan sikil loro, mirip-mirip. Kene apa kok digawe mirip-mirip modele? Ya supaya jelas iki wong, iki dudu wong. Mulane kancamu ra usah mbok tengeri, wong dudu wong, ra usah didelok teko modele wae wis ketara nek wong, gitu. Mbah ra dirungokno kok. Mirip-mirip. Delok to, mripate kal enten sing mripate mek setunggal no bathuk. Enek somben dajal. Diteni sama nek ketemu wong sing mripate mek sitok-tok no tengah no bathuk. Hah? Ana riwayat mripate siji picek siji mendolo. No bathuk ana tulisane kaf
fa ro kafir. Ini wong sing randi iman ya ora iso maca. Wong sing iman-iman niku sing iso maca. Lek sampeyan wis kulino ngaji ya aman insyaallah, ora menangi dajjal. Ora menangi wis mati kok. Insyaallah selamat kabeh tuh fitnah dajjal nggih. Nggih. Wis, rungono. Modele mirip-mirip tapi mboten plek. Mboten persis. Kene apa? Iki demi keamanan. Lah umpama menungso iki plek persis ora iso bedakno kok endi bojone endi tanggane. Ayo piye nek ngono? Keliru kok. Ngerti-ngerti wis bar kaya padha lenger-lengere. Sopo sing abet disalahno? Wong persis ngono kuwi. Wes, engko bar kuwi terus ditokno ning donya nek kira-kira bentuke wis kuat. Dadi kodanan ora ndelendeng, kanginan banter ora udar, kena srengenge ora mletat, dikira wis kuat, terus ditokno ning alam donya. Teko kandungan ten alam donya. Bu. Bu. Yo ngeten iki alam donya. Alam donya iki asline alam gaib, Bu. Biyen sampeyan nalika tasik ten kandungan, alam donya iki alam gaib. Bareng saiki sampeyan wis pindah ning donya, wis gak gaib meneh, wis dadi alam zahir, alam nyata. Sementara sakniki alam barzakh, alam kubur, tasik alam gaib. Sok nek sampeyan wis rono, alam kubur niku mboten gaib, dadi alam nyata. Lih, alam kubur niku ruwame, penduduke kuwatah ten mriko. Kapan-kapan lah ngerti piyambak sampeyan. Mboten dangu kok. Pemane sing ngantuk iki ketoke delok engkas kowe. No. Engko sik ya, engko sik. Halo. Halo. Dilanjut mboten? Teko kandungan dipindah ning alam kubur. Ning alam donya dhisik, teko kandungan dipindah ning alam donya. Niku ana sing ngetokno. Sapa sing ngetokno? Kok iso ibu sing ngetokno Gusti Allah. Apa ibu iso ngetokno? Mboten lah, kok umpama iso ngetokno ya sak karepe to lek ngetokno sak wayah-wayah. Ora usah ngenteni sangang wulan. Alah rong minggu aku wis pegel lek tokno ae ngono. Nah, cara iso ngetokno kaya sak karepe sampean tokno sak wayah-wayah. Ora iso sampean, sing iso ngetokno namung Gusti. Isomu cuma ngeden. Paham? Baleni sing ngetokno sapa? Gusti Allah. Tapi ana sing ngeden sapa? Ibu. Sakit, Bu. Wel lanang apa melok-melok jawab ae. Orang ngalami melok jawab. Lara pol ya gara-gara pola petingkiringanmu kuwi kok ya. Wong lanang wis jantenan kok. Ora solidaritas. Ngerti nek metenge abot ya bahane ditambahi ya. Ora gelem genteni. Wes. Sangka alam kandungan ten alam donya ana sing ngetokno Gusti Allah, tapi ana sing ngeden yaiku ibu. Semono uga sok nek wis wayahe sampean iki bakal ditokno tekan teko alam donya nang alam kubur. Mulane Imam Ghazali nek gambarno urip nang donya iki kaya wong wedok hamil, kaya wong wedok meteng mendeh-mendeh gembol bayi. Engko nek wis wayahe ngeden ngetokno bayine. Lah kula sampean urip nang donya iki mendeh-mendeh gembol roh. Engko nek wis wayahe bakal ngeden ngetokno ruhe dhewe-dhewe. Halo. Halo. Lah sing dadi masalah nek ngene iki, Bu. Kula sampean ki sok gelem ra gelem bakal ngeden ngetokno roh dhewe-dhewe. Ruwe dhewe-dhewe. Sing dadi masalah nek ngene iki, wayahe kula sampean ngetokno roh lho.
wayahe ngeden ngetokno roh ile gampang nopo angel. Ngene iki ana sing mikir, ya wis aku tak belajar ngeden mulai saiki. Ra usah, co nek wis wayahe ngeden-ngeden dhewe. Padha karo nguyuh iki lho. Nek wis wayahe rak metu-metu dhewe sak ngeden-ngedene ya diulangi ambek Gusti Allah. Nek urung wayahe diobat abitno ya ora metu kok. Sampai peritil ya ora metu urung wayahe. Mbah ngono kok sik ditakokno. Heh, kula sampean sok wayahe ngeden ngetokno roh niku lho, gampang napa angel. Lho ya. Padha karo wong wedok hamil ngeden ngetokno bayine, niku ya ana sing gampang, ana sing angel. Ana sing gampang padahal bayine lumayan gede. 4 kilo lebih lho berate. Ngono ku ya gampang. Ibuke wahing ora jarake plunyu metu. Lah kok bayine 4 kilo koma rong on. Tapi gampang metune. Ya ana sing angel. Ibuke nek ngelarani sampai 3 dina 3 bengi ra metu-metu. Tibake bayine cilik. Ra sampai 1 kilo. Nang wireng pisan klothak. Ra mesti kok. Nggih to? Padha benjing wayahe ngeden ngetokno roh nggih ngoten. Ana sing gampang, ana sing angel. Lek iki dadi tanda sing gampang metune roh enteng niku tandane wong matine apik husnul khotimah. Lah sing ngedene walot peten tengan ra karo-karoan. Mulet-mulet kejet-kejet melet-melet. Niku tandane matine elek suul khotimah. Wedi ketoke. Padahal gelem ra gelem mesti ngalami sampean. Nah, nek sampean manut programe Gusti Allah, aja wedi. Wayahe ngeden ngetokno roh niku digawe gampang. Allah niku seneng sing gampang-gampang. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah niku seneng sing gampang-gampang, ora seneng sing angel-angel. Sampai Allah nek pesen piye? Yassiru wa la tu'assiru. Urusan napa wae gawean gampang to. Ojo gawe angel. Gampang no, ojo mbok angel-angel. Sapa wonge seneng gampang no urusan sedulure, urusane wong kuwi donya akhirat digawe gampang dening Gusti Allah. Nah, iki wong melarat-melarati nek urusan kan gampang-gampang. Gampang-gampang, nyilek ya nyilek, utang ya utang, ngekei ya ngekei, gampang nek wong melarati penak, ayo wong lombok nanti gawe to nanti gawe. Nang me, terongnya saman kok ketoknya api-api, saman pengen nyambel, pengen ngelok, yang me, penak, tapi nabi wong suge, angel. Gini apa mboten? Angel. Lo wedi, rapopo somben akhirat kuwale, wong suge wedi karo wong melarat somben. Ya wedi kok wedi dituntut ra karo-karoan. Tenang ae. Iki nek programe Allah cuk dinggo gampang. Allah iki seneng sing gampang-gampang. Allah ra seneng sing angel-angel ngono. Mulane sampean dipesen urusan napa wae gawean gampang, engko urusanmu digampangno Gusti Allah. Lek sampean senengane angel-angel urusane wong, urusane sampean yo digawe angel karo Gusti Allah. Sok sampean wayah ngeden ngetokno roh, insyaallah digawe gampang. Syarate sampean dadi wong apik. Sidakno nggih dadi wong apik nggih. Soale ana wong arep apik ra sida ngono kuwi ana. Ana arep melu istighosan, bareng tekan nggon ora seneng karo sing imami. Balik
Lah kok balik, Mbak? Ora cocok karo imame. Wong wedok ngono kok didadekno imam, imam istighosah. Ya ora mandi, wong kuwi lambene wis lecek kok. Tibake ora pengin istighosah, mek pengin petuk wong ngono. Ya padha karo ngene iki. Enek ketoke budal pengajian, ya melok lungguhno kene, tapi ra ngrungono ngajine mongan mangan. Enek iki wonge nganggo jilbab warna ireng kok. Tapi dudu sunatin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sidakno nggih dadi wong apik nggih. Sidakno nggih dadi wong apik nggih. Nih, lah wong apik kuwi sapa? Apa wong apik niku wong sing ra ono eleke? Mboten. Apa wong apik kuwi wong sing ra duwe elek? Mboten. Apa wong apik niku wong sing ra tau elek? Mboten. Wong apik niku ya ana eleke, wong apik ku ya duwe elek, wong apik ku ya tau elek, tapi jeh luweh akeh apike. Man kana khairuhu aktara min syarrihi. Wong sing apike luweh akeh tinimbang eleke. Niku wong apik ya duwe elek, ya tau elek. Tapi saya akeh api, ngoten lho Bu. Lah nek sampean golek wong sing ra enek eleke ya ora nemu nang donya iki. Lah aku ngomong wong ngono kok iso. Ya Allah lali nek kuping melarat. Golek wong sing mboten gadah elek, mboten nate elek, ra nemu nek gak Kanjeng Nabi. Mulane wong elek ya ngono. Wong elek bukan berarti ra tau apik, ra duwe apik. Ya tau apik, ya duwe apik. Tapi jek akeh eleke, apike modele kumat-kumatan. Ya, budal pengajian yang ndelok-ndelok sing ceramah sapa? Nek sing ceramah disenengi mbok repot to kaya apa ya budal. Diselak-selakne. Nenek ra disenengi, rasa-rasen, ra penak. Halo. Heh. Apike lek kumat-kumatan, sampe kadang-kadang anake kaget tok. Kondo ibuke, "Bu, bapak kok malah ngono, Bu? Napa to, Le? Bapak kok malah ngono, saiki kok adzan bereng no langgar." Yo ngono kuwi lek bapakmu nek pas kumat. Asline wong apik ambek wong elek kuwi bedane tipis. Mergo wong apik ku yang duwe elek, wong elek yang duwe apik. Lah kula sampean ki ra ngerti, wong kuwi apike sak pira, eleke sak pira. Kula sampean ra roh. Tanggane sampean ki lek apike pira, eleke pira. Ra ono sing ngerti liyane Gusti Allah. Mulane ora entuk suudzon nanggone wong. Mergo kula sampean ora ngerti sejatine iki lho, apik apa elek. Wong kadang-kadang ketoke apik padahal elek, enten napa mboten? Jabane apik jerone elek, wonten napa mboten? Ketoke elek padahal asline apik, wonten napa mboten? Lah nek sampean kan ketoke elek padahal asline elek. Jajal, mangkane ora entuk suudzon. Wong ki apike sak pira, eleke sak pira, ra ono sing ngerti kejaba Gusti. Loh, saiki nek wong apik ambek wong elek ra patek jelas ngono kuwi. Lah kae Mbah Mudin kae lek enek kematian mayite arep dibudalno nang kuburan kae Mbah Mudin kok pidato, derek-derek almarhum niki tiyang ngawon napa tiyang sae? Ten mriki nggih ngoten. Ya rata-rata wong NU yo ngono kabeh. Lah kuwi ayo bingung lho jawabe. Mbah Mudin kae kok pidato almarhum niki tiyang ngawon apa tiyang sae. Padahal wong niku apike sepira, eleke sepira ora cetha. Aku saiki takon bapak-bapak, ibu-ibu, sampean lek enten Mbah Mudin njaluk disakseni ngono kok lho. Derek-derek almarhum niki nalika gesang bebrayan kali kula panjenengan tiyang ngawon apa sae? Jawabe piye? Lih, engko sik aja kesusu sampean. Sampean iki kesaksiane menentukan sampean iki saksine Gusti Allah, aja sembarangan nyekseni. Sokno akhirat ya ana pertanggungan jawab kuwi.
sampean dijaluki pertanggungjawaban. Ya nek wong apik sampean sekseni apik. Lah nek wong elek kok mbok sekseni apik. Ya lambemu ditapuki malaikat. Ngono iki mbok sekseni apik. Niku ana undang-undange. Kanjeng Nabi maringi undang-undang, ngeten. Awakmu nek roh wong ahli salat, saksenono kuwi wong apik. Tapi nek awakmu roh wong kok ora ahli salat, aja disekseni apik. Oh, wonge langsung elek. Lek piye? Kaya bingung sampean. Apik disekseni apik kok ora salat, berarti melanggar undang-undang. Apik disekseni elek kok tangga. Ora penak to muso tangga. Taman yo aja ngene. Ya duka Pak Mudin yo kadang-kadang apik, kadang-kadang elek yo aja. Kowe kakek ngomong kuwi jenenge. Lah terus piye? Ya yo mau lo. Lek wonge ahli salat cai no pawon, cai jadi get no, leh nawangi rasolat. Modine mawon boten nusah takon, modine rausah takon, nek modin takon ni modin kasus, bingung no wong kok, wes ngerti wong rasolat ya wes derek-derek, monggo dibudalakan dan kuburan, menaik, konek keluargane protes, Pak Mudin kok ora disekseni no Pak Mudin, lali kok, wes. Soalnya kau nak ditakok no, bingung no, apa dijawab apik kok orang solat, apa dijawab elek kok tonggo, menengai kau yang kopok, bingung no uang kok yang mau dinaik, yang orang usah takok kok. Halo, halo, kula zaman kini sido dadi wong apik, sok wayah ngeden ngetok noroh niku gampang. Mergo napa? Menjelang metune roh diketoki swarga. Saking senenge ketok nikmat swarga, roh niki semangat metu-metu dhewe akas ngono. Jemberantal ngono. Ngerti jemberantal? Cara kene apa ning ngono? Hah? Hah? Jemerintil, kuwi nek wedok jemerintil, nek lanang jemberontol, semangat kok. Nek cilik kan jemeruntul, saking senenge ketok nikmat swarga. Bu, mulane ketara wong nek matine apik niku. Nek lanang ketok tambah ganteng, nek wedok ketok tambah ayu, nang lambene mesem, bathuke kemringet. Kenek apa kok tambah ayu? Mergo seneng. Seneng iki nambahi rupa to, Bu. Nek wong wedok perawane rapate ayu, terus dirabi wong sugih ngono kok. Oleh telung wulan yo mundak apik, sikil-sikilane apik, pundak-pundakane apik, mergo atine seneng. Kerumat malah glowing meling-meling. Padahal perawane yo biasa. Bareng dirabi wong sugih lagi telung wulan ya langsung mergo atine seneng. Ana wong wedoke perawane ayu, terus dirabi wong lanang melarat. Ora sampe rong wulane rusak kabeh. Mlakune begagah-begagah. Kon golek kayu, kon ngarit, kon nangon wedhus. Malah angen ayu weduse. Mergo susah. Lho niku gambaran, Bu. Ana wong mati niku ketok susah. Ngedene alot angel sampai kerencalan. Mesti sampean yo nate ngalami nunggoni wong sing matine kangelan ngono. Gerok-gerok kaya sapi disembelih ngono kae. Nepeluntiran matane pendelik-pendelik-pendelik. Ilate melet-melet cangkeme mau untuk-untuk ambek berok-berok ra karuan. Tandane matine elek. Nemetot-metot mati ki iso nyaprut, mbesengut modele kaya ora patek setuju dipateni. Tandane matine elek. Tapi ngene iki ya nggo titen-titenan dhewe. Ora usah diomongno.
Nggih. Boleh neng tonggomu mati ngono langsung mbok omongno. Elek ndelok ceramah Anwar Zahid kaya ketara matine elek. Kapir kuwi. Ya lambemu ditapuki karo keluargane kok yo. Ya piye ae didongakno muga-muga husnul khotimah. Ngoten nggih. Ngono aja malah mbok ilok-ilok. Halo. Halo. Niku nek wong sing matine apik, metune roh wayahe ngeden niku gampang. Engko nek wis roh metu, terus ditampani ambek malaikat Izrail, diaturno ning Kanjeng Nabi, terus ambek Kanjeng Nabi dituntun dijak sowan dateng Gusti Allah. Kalau kula sampean ora iso tekan Gusti Allah nek mboten melalui Kanjeng Nabi. Mulane nek dawuh antababullah. Wahai Rasulullah, engkau adalah pintu untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ki wong api-api, aja kuatir, Bu. Bu. Sampean ki nek wong apik tenan, benjang sampean sedo, Kanjeng Nabi rawuh. Kula sampean ki asline mbendina deg-degan karo Kanjeng Nabi, cuma sampean ra ngrasakno. Mulane sampean nek wayah salat ae maca selawat assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaya depan-depan keselamatan selalu untukmu. Lho, mu berarti ada depan-depan. Nek mboten ada depan-depan assalamu alaihi keselamatan untuknya. Boten untukmu tapi untuknya. Lah sampean tak assalamu alayka berarti adep-adepan karo Kanjeng Nabi, cuma sampean gak ngrasakno. Lek sampean bertahan iso dadi wong apik terus, benjing wayah sampean mati Kanjeng Nabi nunggoni alhamdulillah. Kanjeng Nabi senyum nyambut sampean cuweneng. Terus sampean dituntun Kanjeng Nabi dijak sowan nang Gusti Allah alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke sing ra melok nyaut mbah aku ra tanggung jawab. Alhamdulillah. Engko wong pangkalan dikudang-kudang ambek Gusti Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Wong api, wong api, wong pangkalan, wong margoyoso, wong terangkil, wong api api, wong pati, seneng enek dilem ape. Ya wis ganti, wong api api, wong Bojonegoro. Lah aku ngomong pati sama orang nyaut kok. Wong api-api, wong pangkalan, wong margoyoso, wong terangkil. Kene, nang moro pangeranmu, ya aku iki pangeranmu, ngono Gusti Allah lek nyambut. Radiyatam mardiyah. Seneng tur disenengi. Jadi Allah sing disowani, seneng. Kula sampean sing sowan disenengi. Jadi seneng petuk seneng. Dah ne seneng ibu, seneng petok, ceng banter sayang, seneng petok. Lenek seneng petok ras seneng, yo rapena. Apa maneh ras seneng petok ras seneng. Seneng petok ras seneng ni lo rapena, gitu. Tapi nek seneng petok seneng, masya Allah kecut di lo rakroso. Dusel dusel. Alah kowe cilik kowe rasa melok-melok kowe. Iki urusane wong. Halo. Allah sing disowani seneng, kula sampean sing sowan disenengi. Masya Allah. Dikudang-kudang ambek Gusti Allah. Padkhuli fi ibadi. Kono nang lumpuk karo kamu laku sing apik-apik kae kono. Sopo? Di
dikelompokno minan nabiyyin wassiddiqin wassyuhada wassolihin. Dikelompokno para nabi, siddiqin, syuhada, solihin. Ten alam kubur niku Bu. Nek nang donya sik diulet. Kula wau pun matur, donya ki nggon kumpule wong apik karo wong elek. Ora iso mareni omong. Nggih napa nggih? Nggih, lha kuwi kudung kuning ambek kudung pink kuwi. Wong ya sak dulur. Teko kok ana kono kuwi. Tapi beda. Halo. Halo. Lah nek teng kene alam kubur benjing wis didhewekno, dipisah. Dipisah. Sing apik-apik panggone teng kene raudhatun min riyadil jannah, ten taman swarga. Sing elek-elek manggone ten hufratun min hufarin niron, ning jurang-jurang neraka. Mulane sama niki dikongkon dadi wong apik. Sing lanang apik, sing wedok apik, anak-anake apik, sak keluargane apik kabeh. Amin Allahumma. Sampeyan dikelompokno ning taman swarga. Ndahne senenge yo. Lanang wedok sak bojone nang padha matine padha apike. Padha nang taman swarga. Ibadi wadkhuli jannati. Kono-kono-kono ndang mlebu swarga, dilebokno swarga dening Gusti. Lho Bu, ora mlebu dhewe tapi dilebokno. Penak ndi mlebu dhewe ambek dilebokno? Hah? Ya penak dilebokno. Nek dilebokno ki terhormat to. Le, ana acara ngene iki njajal wong teko kok karo panitia dilebokno. Monggo-monggo mlebet, monggo-monggo. Oh, mesti terhormat ya dikawal-kawal. Dilebokno. Lah nek mlebu dhewe ya kaya dirimu kuwi. Kluyur. Ya ndoprok ndongsong ngono kuwi. Mergo mlebu dhewe. Nek dilebokno ya terhormat. Nggih mboten? Lah iya penak dilebokno. Kok padha wae ya ora padha. Dilebokno kuwi. Urung mlebu wis dibukakno. Kok napane? Ya dalane to. Lah nek mlebu dhewe iki kadang ora dibukakno meksa-meksa. Lah aku rene gak dilebokno to. Lah aku urung mlebu wis dibukakno dalan kowe ban serok. Kowe pikiranmu ngono kuwi gak bahaya ta? Pikiran orang genah. Lah nek mlebu dhewe ya ngono kuwi to dadine. Wis ditahan-tahan sik dusel-dusel. Malah nek penak dilebokno. Dilebokno kuwi sing dileboni seneng. Loh. Lah nek mlebu dhewe sing dileboni kadang-kadang ra seneng ngrusuhi. Aku rene dilebokno. Ayo jenengan seneng kalih kula mboten? Lah iya, I love you. Mergo aku dilebokno. Sing dileboni seneng. Tapi nek mlebu dhewe, kadang-kadang panitia sing dileboni ki ra seneng. Kayak wong resek kaya apa melok-melok teko engkong ngerusui kaya. Mlebu dhewe. Ini sak karepmu. Maksudku mek maksudmu ra padha. Sak karepmu. Lha iki sampean sok ning swarga ya ora kok mlebu dhewe tapi dilebokno. Muga-muga swarga kabeh. Dalane mlebu swarga iki telung macem sampean tak kandhani. Pertama, ana wong mlebu swarga iki gayane pede. Pede banget, wis ora sungkan sapa wae mlebu ya nyak. Petuk-petuk malaikat ya, kat malaikat. Lho, biasa. Ayo kat malaikat. Biasa pede, kaya aku lewat nang ngarepe wong-wong iki, pede aku. Ngene iki pede. Mergo lho kemenengno to. Ya mergo aku dilebokno. Mbok lewat ngarepe lurah kapolsek ya pede biasa. Awas mbok jongkrone engko. Pede lho, benjing ten swarga niku ana wong sing mlebu pede, mbok dijogo malaikat sak pira tau menang ngene, wis no problem ra masalah. Sopo kuwi? Wong sing apian.
Ya elek-elek wong difitnah, wong didolimi wong, ora loro ati, ora mangkel, malah moro nanggone wonge njaluk sepura sik, njaluk apian sik. Gampang napa angel? Nah, sak mene kae ra enek sing iso. Sing iso ngacung. Alah ra ngandel. Ra ngandel. Wong we buah bali era imbang wong e ra mbok takoki ngono kok. Gayane sampai difitnah, digolimi, dielek-elek ra karuan, ora loro ati, ora bales, malah metuki wonge, jaluk sepura sik, ngajak apik dhisik. Ambok wonge elek kaya apa? Diapi, iya, kesuk men mlebu swarga kabaya. Pede amin apa? Ha, ana sing wong mlebu swarga ku biasa, ya normal. Sopo? Wong solih, solihah. Kuwi normal mlebune swarga. Enek sing mlebu swarga iki de pipis sungkan wisin bungkuk-bungkuk. Amit nggih kaya ngene iki misale. Amit. Sewu nggih. Ngono. Nun sewu sampe digetaki malaikat. Ana oh, no, nang mlebu cepet antri lho mburimu antri. Mapunten malaikat kula sungkan. Lha apa kok sungkan? Kula niki jane neraka malaikat. Omah mundi? Pargayasa. Kula niki jane neraka nanti kan mlebu swarga kula isin. Lho mesine yo seneng to kowe. Malah syukur kowe jane neraka dilebokne swarga. Ayo malah seneng to. Kula isin malaikat. Ngopo kok isin? Wong sing gara-gara kula mlebu swarga niku mek gara-gara kula sregep ngaji. Lah iya wis disyukuri alhamdulillah mergo sregep ngaji dilebokne swarga. Nggih, tapi kula nek ngaji mboten nate nyalami kiyaine. Malah kula arep-arep sarung. Boten-boten subhanallah, bukan karena itu. Niku kan mek bagian dari intermezzo, jerene kuwi intermezzo, hiburan. Ya kudu enek saiki wong ngaji nang serius ya dilokne wong, ngaji kaya udun ape mbledos, metenteng ae. Jebah. Repot musuh wong kene. Kowe nek kaken guyon jere ya pelawak dagelan. Radikai guyon ya dilokno. Ngaji suwe ya dilokno, pecah dah mekohno wong. Kono penak lungguh kursi karep bengok-bengok. Kene bokong panas. Gringgingen sikile sing sembujung, sing metungkrung, sing mereng nengen, mereng ngiwa. Taman lak ngono. Wis ngerti aku. Teko kondisi ya dilokno. Kiai nek sepi undangannya yang ngono kuwi. Acara rong mulai kowe wis teko. Ketara njaluk mangan panitia. Tekone keri ya dilokno, jual mahal. Peh lari sesenengane teko telat. Aku sapal lambene wong pangkalan. Ayo kae kae Mas kae kae nokono kerene tak paringi sarung sampean. Halo aku ngaduk ket mangkae. Kene kene kene. Kaos ijo kae rene tak paringi. Ayo cepet. Ya karo kuwi sing ket mang enak ngene iki. Rene nyo. Ayo cepet. Ndi mau mike mau, Bro? Ayo. Ayo nah, Mas, mriku mboten napa-napa nggih. Masyaallah. Nggih, nggih. Masyaallah. Mik. Assalamualaikum Mas. Waalaikumsalam. Masyaallah. Namine sinten? Mujib. Mujib. Oh Mas Mujib. Daleme pundi? Lasem, Mbah. Lasem dugi mriki? Nggih. Kerjane ten mriki? Mboten nglaju kalih sadean, Mbah. Oh masyaallah. Sadian apa jenengan Mas? Es, Mbah. Oh, sadian es. Seneng sampean sadiane di duwe rewang Anwar Zahid kuwi. Lasemania, lasem rembang. Dadi niki dodolan ten Putih-Putih kula melok ngerewangi. Niki kaose kuwi delok. Nggih, Mbah, alhamdulillah. Tapi mosok fotoku nyaprut ngono. Angsal keng internet, Mbah. Oh, angsal keng internet. Garwane kula sing ngefans jenengan, Mbah. Kula nggih ngefan, cuman sing pol ngefan garwane kula, Mbah. Lah niku sing damel kaos niku sinten? Garwane kula. Sing damel? Nggih. Damel piyambak? Nggih, teng ajeng griya tukang sablon.
Garwane jenengan tukang sablon? Boten, Ngajeng griya enten tukang sablon. Terus garwane jenengan damel. Cak lare-lare nek kula damelke. Masya Allah. Pengen panggil jenengan dereng saged, Pak. Insyaallah mangke kalau ada jadwal kelasem nggih. Amin. Jenengan manggih kula engko tak jake foto. Kula lasem caket Al Fakhriyah mriku, Pak. Dalem? Caket Al Fakhriyah. Oh, cakete Al Fakhriyah. Nggih. Cadian apa niki, Mam? Es, Pak. Cadian es. Es teh, Pak. Sing ngefan kalih kula niku sedaya sak keluarga, Pak. Bojone sampean. Sing pol, Pak. Heh? Bendinten niku live streaming, Pak. Pole piye? Nggih, pokoke sedenen bendinten-bendinten niku mantelingi HP, Pak. Anza Channel. Ya Allah ya Karim. Berarti garwane jenengan luwih ngefan aku timbang bojone dhewe. Gue tetep bojone ya. Ya jenengan. Ada waktunya, Pak. Oh, ada waktunya. Okay. Tapi kan lebih banyak waktunya untuk aku. Masuk. Loh, harus bisa membedakan kalau kesetiaan dan cinta untuk suami. Amin. Tapi kan seneng melu ngajine. Taman mulai kenal garwane niku wis ngefan karo aku. Alhamdulillah sampun. Masya Allah. Berarti sampean ngefan aku ketularan bojone. Nggih, Pak. Mulai dereng ngusum YouTube, Bah. Mulai dereng ngusum YouTube. Dereng. Wayah opo kuwi? Duka taun pinten, Bah. Masya Allah. Nggih, salam ten garwane, salam ten keluarga. Taman salam kagem Bu Ani di rumah. Mbak Ani iki lho, makhluke nokene iki lho. Matur suwun Mbak Ani ya. Salam seduluran, insyaallah salam seduluran. Garwane jenengan sadeyan kula rewangi niku nokono kuwi. Matur suwun, Bah. Paling juara kok ngene kok. Lungguhe nokono lho, asli mamerno kaose ngene. Mbok diwanti-wanti garwane kula keng griya niku. Piye nek wanti-wanti? Pokoke kowe teng-teng ora sami der. Ora ndelok ya wis biasane abah biasane nek sadian iku sedina badene pinten rata-rata mboten mesti Bah mboten mesti nggih yeah. Biasane pinten kadang 50 kadang 100 sing penting halal masyaallah tak ijoli matur suwun Bah lho bener ngene iki bener soalnya napa piro iki Mas leh alhamdulillah iki gantine sadean matur suwun Bah leh ngene iki apik lah kula sing mboten seneng niki wayah ngaji enten bakul kluyur miyak-miyak ngelantai ibu-ibu lah nggih nek wayah ngaji sadeane ten jaba yen niki bener niki makane kula seneng ning kono ra sadean pasrah Gusti Allah. Oh, tibake oleh rezeki luwe akeh timbangane sadeyane. Amin. Ngono kuwi. Barokah ngaji teng Pangkalan, matur suwun. Nah, niki wong Lasem Rembang. Sadeyan sing bener ngoten dan panitia yang bijaksana nggih ngoten. Bukan berarti ngalangi wong njaluk rezeki, ngalangi wong golek rezeki, mboten. Kersane sami tertipe. Sadeyane ten njaba. Lah mangke jamaah sing ngersakne medal ngoten dene ngeten niki melangkah-melangkah niku nggih ngapunten kurang sae ganggu wong nembe ngaji kecuali nek wayahe acara pra utawa sak derenge ngoten niku mboten napa-napa kalih sadean panitia harus kula riyen nate jenengan dukani nate to nggih jeng niku terus mboten wonten sakniki pinter kuwi jenenge. Kapan aku lek dukani sampean? 2016 yang lalu. Ten pundi? Pas ten pundi? Teng Cepu. Sampean sadian nganti tekan Cepu mriko. Piye nek kundukani piye? Nggih, jenengan kan teng pinggir mawon. Ya ora dukani, saran. Nggih, dikandani sajane. Dikandani. Ditambah-tambahi ae. Sarange dereng, Bah. Heh? Sarange dereng. Wes tak paringi sarung. Apa cah jang golek bathi kok akeh men. Ayo sponsornya sih, sarung cap mangga, ayo. Sarung cap mangga, gon-gonane. Ambek nyekeli. Sarung cap mangga, gon-gonane. Masuk gon-gonane. Mak. Sarung cap mangga, tak ge sarungan karo ana. Kan bojomu jenenge ana.
Oh Ani, keliru sampai anakku. Eh Mbak Ani. Bu Ani angsal sarong saking Abah Anza. Alhamdulillah. Ya we, salam nih keluarga ya nggih. Matur suwun Mas. Salam nggih. Salam ten Bu Ani dan keluarga. Ki, salam warahmatullahi nggih. Ayo nggih. Nggih. Jenengan namine sinten? Ayo ganti. Aku melok grogi. Ayo namanya siapa? Halo, nama saya Suwarti Aryani dari Desa Jerei, Kecamatan Gunung Ungkal. Perjalanan 2 jam. Masya Allah. Jam 11 dari rumah sampai sini jam 1. Sing takon sapa? Wong pertanyaanku lho, iku bedane wong lanang ambek wong wedok. Nek wong lanange ditakoni siji, jawabane siji. Tapi nek wong wedok pertanyaane siji, jawabane 27. Lah niki mau lah tak takoni namanya siapa? Sapa mau jenenge? Mujib. Ya wis ngono tok. Dalem rumahnya mana? Lasem, Rembang. Bedane. Namanya siapa? Nama saya Suwarti dari Jelangi Kecamatan Gunung Ungkal. Perjalanan ke sini 2 jam. Saya jam 11 sudah berangkat. Nggih. Jenengan jam 11 nyampe sini apa jam 11 berangkat dari rumah? Jam 11 berangkat dari rumah sampai sini jam 1. Oh, jam 11 berangkat dari rumah sampai sini jam 1. Ya. Sama siapa? Sama teman, Besti. Oh, sama Besti. Kok dengar kalau di sini ada pengajian? Lihat dari Facebook rencang-rencang yang jange nek wonten selawatan Kyai Anwar Zaid. Oh, terus terus, lo kan gak nunggu jadwalku yang di Gunung Ungkal saja. Hah? Ya, ningali jadwali Abah Anwar. Beribur? Oh, hari-hari menginceng jadwali Abah Anza. YouTube, TikTok. Ya Allah. Ya Allah, ye, grogi tenan awake, ya Allah, pas. Ngopo? Grogi tenan kula ye. Jenengan iki. Lah jenengan iki lho, 2 jam mboten wegah, 2 jam. Mboten, soalnya kula suka seneng kali selawatan. Oh, selawatan padahal aku ning kene ora selawatan aku. Wong aku ngaji. Lah yo ngaji ambek selawatan, iki selawatan. Mungkin nek kula melu-melu selawatan terus waktu ngajine kapan? Aku yo iso selawatan sithik-sithik yo saged dalem sayang. Ya, coba sekarang kalau memang ngefan sama saya, channel YouTube saya namanya apa? Anza, Abah Anza dong. Jangan lupa di subscribe ya. Mulai kapan? Mulai kapan? Seneng sama ceramah Anwar Zaid mulai kapan? Oh dari lama dari. Dari lama kapan? Ya Allah, grogi ya. Aduh Mbak Suwarti. Sampean tak perhatikan dari tadi itu kalau enggak gini ya. Itu artinya apa? Aku sayang padamu. Aku juga sayang padamu kok. Loh harus dengan jamaah itu harus saling menyayangi. Sama ini insya Allah mewakili yang lain. Alhamdulillah. Kirain kamu udah bosen sama aku. Ya tidak dong Aba Anza. Makasih ya. Ya sama-sama. salam ke keluarga. Ya, berdua sama. Tok pakai sepeda motor. Berdua pakai sepeda motor sama Besti. Hati-hati ya Besti ya. Yang bonceng yang mana? Sampean yang bonceng. Yang bonceng. Masya Allah hati-hati. Enggak usah. Enggak usah kenceng-kenceng. Pakai helm enggak? Loh, dan enggak pakai helm dan. Hati-hati nggih. Hati-hati. Ya pakai helm aja. Iya, hati-hati nggih, hati-hati. Pon, aku sebenarnya sih mau kasih pertanyaan tapi enggak tega. Orang dia ketemu aku aja udah kayak gini. Terus aku mau kasih pertanyaan apa? Nanti yo ndak enak. Ya udah. Tak kasih. Luar biasa. Masya Allah, biasa di luar. Ini tak kasih kenang-kenangan sarung. Ya Allah terima kasih. Ayo. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Anza. Ayo. Sarung cap mangga, sarungnya Abah Anza. Mantap dong. Terima kasih.
Nggih. Nih. Matur suwun, Abah. Sama-sama. Dari tadi ku ngerayu-ngerayu pengen dapat sangu. Terus beli bensin. Ya udah kalau beli bensin. Eh mencah cah. Nah, sarunge. Tambah 50 ae. Lho kan nek iku tadi kan sama istrinya yang ngefans sama aku. Saya sama Besti. Besti nanti 50, saya 100. Oh, pinter ngemis iki. Ya wes kalau minta Bestinya 50 oke, okay. Tapi ya Allah, Masya Allah, uangnya dah. Sebutkan tiga jenis sholat sunnah, wes tiga saja. Ayo sholat sunnah apa saja? Satu. Ayo. Ayo. Sholat sunnah apa? Witir. Sholat apa? Sholat sunnah kok. Witir bener, terus kalau pagi sholat apa? Sholat pagi. Setelah subuh loh, setelah subuh. Elek malam tahajud ki malam. Istikharah. Jumatan ini wajib. Sunnah kok. Duha. Aku nanyai mbak, sayang. Ya wes salah kok, yo seketedang aja sama bestinya. Salah kok pertanyaannya. Ini, ayo, ini sarungnya belum, sarungnya udah. Udah, nih, geh. Sama-sama, geh. Amin, geh. Sama-sama, Mbak Suwarti. Insya Allah. Dah. Sampun nak, sarungnya sampun telas, mboten nenten. Benjing meleh, nggih. Benjing meleh. Eh, kamu yang bengok-bengok banter dhewe iki. Kamu bisa sholawatan enggak? Bisa sholawatan enggak? Ora iso kok njaluk sangu. Hah? Isone apa? Cah cilik rokok ora entuk. Iki nek kene karo rokokan saiki. Oh. Sampun-sampun Le, ngaji sing semangat, ngaji sing sregep, ngaji sing pinter nggih. Sarunge pun telas sayang. Ngaji sing pinter lho. Ngeten iki lho, Bu. Bu. Ngeten iki kan ilmu bahwa putra-putrinya harus betul-betul diperhatikan masalah ngajinya, masalah sekolahnya, masalah akhlaknya. Kan eleke enten ngaji, enten sholawat dibeto tapi dikawal. Ngoten, nggih. Lah niki pun jam gangsal. Panjenengan kathah sing dereng sholat asar. Makin nek kula terusno malah mboten sholat. Oh dosa kula. Wis muga-muga kabeh manfaat barokah. Sing penting urip nang donya niki ayo usaha. Apike luwe akeh timbang eleke. Kapan ana eleke monggo ditobati sareng-sareng. Astaghfirullah. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotaya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan.
Astaghfirullah. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala wa kulli sahabati rasulillah ajma'in Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'zuma Allahumma tsabbit imanana nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah Allahumma ahsin naqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adhabil akhirah Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la karban illa nafasta wa la 'ayban illa satarta wa la maridan illa shafaita wa la jahilan illa 'allamta wa la dhallan illa hadaita ولا معسرا إلا يسرته ولا مقصودا إلا حصلته ولا دعاء إلا استجبته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا دينا إلا أديته ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا والآخرة إلا قضيته يسرتها يسر أمورنا يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin stay lepat kekirangan yon ngapunten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.